Pancene soro ore dadi yoga wong sik sore wis padha mbebas mulai sore gak ana wong nari apa-apa sewengi mopot lungguhe karo sila bayarane ora sepiro mesti ae paling enak dadi dagelan menesuk nek boyar bayar aku jutaan pinara engkang keca mirengaken kidungan gola langkung prayogi amaringono karitik sapa mangke engkang ayo ogo menawi kula lepat dolor anedi sepura kanca rencang ben wangsul sampun dijareto Nek 17 Agustus hari kemerdekaan kita iki sejarah negara kita tiap-tiap daerah padha siap siaga mulai tahun petang puluh Nek 17 Agustus hari proklamasi setahun sepisan kudu kita beri hati anggone berjuang manunggal dadi siji tujuane membela ing bumi
perjuangane bangsa Indonesia wis ora segan ora wedi lara ora wedi kang angelan tujuane ngusir nang kaum penjajahan sing kita rebut nang kemerdekaan zaman saiki zaman kemajuan macam-macam program pembangunan jalan sing ciut wis padha kenek perlebaran supaya lancar jalane kendaraan nek mlaku kendaraan ojo banter-banteran ngaeling ana lonyone dalan sing dikuwatirno nek nganti kita tobrokan gak wurung penumpang sing dadi luwe dolor nek mlaku kendaraan wayah bengi lampu kanan kiri ojo sampai mati segala on jerjel ayo padha kita taliti peraturan lalu lintas ayo ditaati apa maneh nek mlaku kendaraan setoran nek kita golek penumpang ojo sampai royokan sebab di terminal wis diajakno nomeran sekak bertentangan nek golek sandapan karuan suarane wis enak wis masih rutuh karo wong kruyu tapi boten napa-napa nggih ngriki wis dadi tradisine nggih ngeten iki tapi nyatane setahun sepisan dulur sedae gak lali ambek udur teko Malang Sari Budaya benjing kurang sewengi ayo ngano loro cak manungsa urip ayo mangreten ana kudu ngreti barek jangkepe raga iki sirah kuping lambe lan mata ngesore gulu iki jenenge dada iki mripat kramane netra wong parlone kanggo ngowasno barang sing becik
lan barang sing ala sing becik digawe sing ala disingkirna iki kopeng kramane karna wong perlune kanggo ngrungokno wong mapane tengen karo kiwa sing becik digawe dibuang barang sing ala cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura anak ditinggal awe-awe sari budaya malang panggon anane yo kanca akeh ana benu ana unyil ana sopyan repot kepethuk arek sitok apa kon iki golek ya apa kon wong mlaku dalan sakmene ambane kon iku ora apa kate golek awakmu lah apa prasamu aku iki ilang aku kok goleki golek sapa kene wedi lek kecemplung aku kecemplung apa iki blabak ngene kok apa jare mengko kon kali-kalian apa kon iku to lodro teko Malang wis dagelan wis kesuwur klambine kaya selambu ini bayu kapien awakmu lah ya pitekku tinimangane dekmu lah tasik klambimu masih ra kesuwur kok rasane bantal apa prasamu iki gak tuku masih gak ya tuku kapan tapi kon utang lah masih utang gak nyaur ambul tapi durung ngepok lho suwe-suwe kredit apa saiki kon utang maneh iya aduh apa iki ya kaen nang ngene duduk apa kok ngene kok kain ayo aku takon iki kaen nah kain bul tak pikir sen ngene iki dijahit bola enggak apa goni oh tak pikir dijahit kawat juga waduh nek macakmu kok tambah kakar gawe balangkon barang teko Malang mrene iki ditekakno wong sedaeng apa ditontok wong sakmono kae suren ta memang mari potongan aku mari potongan datane macak gak setil belas lah nyene teko sawah mbul ngombul teko sawah apa ya mancing ya biasa lek nganggo rono kau gen lu kan lodrok kan apa ana jenengmu aku ya mancing oh dadi kon saiki di penggawean mancing ya alhamdulillah saanane penting ku halal halal iku ngomong barek aku to iya penggaweanmu kowe cuma apa mancing iya kon iso nyekolahno anak alhamdulillah iso anakmu kuliah uripmu enak iya kon kok iso mancing kadang-kadang sampai oleh 10 kilo 15 kilo 20 kilo carane wong mancing ilmune ya apa iki ya kan males mancing gak iso carane sembarang mancing iku ndelok-ndelok bul kabeh iku ana carane ana syarate lek ana syarate mesti masing rame ya mesti oleh iwak akeh kon mancing oleh iwak akeh iki syaratmu teko dogon lah ora apa tutu teko ilmu tutu lah terus kok mancing kok iso sampe oleh iwak akeh iki carane ilmune ya ngene biyen aku teko mbah-mbah biyen leto rek awakmu kepengin golek iwak nggenku ngene kali nah gampang gak usah meguru gale nang medukun wis ngene nak tengerono lek awakmu budal mancing mari maghrib mari maghrib budal mancing entenan no bojomu turu lho kon kate budal mancing keteni turune bojomu iya apa perlu bojomu kok tilapno ta lho cucuk lha apa lah kok ngenteni turune bojomu didelok nek ngono bojoku ndelok miringe oh dadi kon budal mancing ku ndelok miringe bojomu iya mancing kudu
Delok Saiki miringe. cara bojomu iku miring ngulon. Nah, umpama tak delok bojoku miring ngulon. Iya. Aku kudu mlaku ngulon. Mancing ngulon. Iya jelas. Iwake nek kono iku. Iwake Nek kono iku akeh. cara bojomu miring edul. Nah, ditelok. Lho, bojoku miring edul. Aku kudu budal ngedol mesti nek kono ana iwake akeh, rezekine akeh. Nek kono iku, Lelek bojomu iku turune miring etan. aku kudu manut bojoku mlaku ngetan. Oleh iwak akeh. Dek kono berarti ana iwak. Ana iwak akeh. Lelek cara plane bojomu turune miring ngalor. Nek bojoku miring ngalor, aku kudu mlaku ngalor. Oh, iwake nok lor. Iya manut apa iringane bojoku. Lelek upamane bojomu turu mlumah kon budal nang ndi? Umpamane bojoku turune mlumah, aku gare metu-metu. Iwake nek kono iku. Iwake dek kono. Iya, yo ngerong nek kono iku. Iku lek bojomu turune mlumah. Iya, Cara bojomu turune mengkurep kon Nah. budal mancing nang ndi? lek bojoku ngurep, Heeh. aku sing mlumah. Lah, pas sing ngene sembarang ya. Apa? Aku saiki tak takon. Takono. Kon pengamen kan mancing. Iya. Wong mancing iku panganane apa? Dan goblok kan iki. Wong mancing iku panganane apa? Cacing. Eh, Wong mancing iku panganane cacing. le yo sik ru iki to. Tibake wong mancing iki Panganane cacing. mangkane nek mburi tamu gak ono cacing. Iya tak mancing. Lho ora lancene kok pangan. Sitembel. Heeh. Takono mbul, takono Aku lak takon. Iya. Penggawean kan mancing. Mancing. To wong mancing iku Iya. panganane apa? Cacing. Dikandani cacing yo. Goblok iki. Tibake kon mangan cacing gak koyo mie ngono to. Mangane cacing ndek buritamu entek lah gak ero lek bendina kok mangani. Males banget. Sitembel kaya gaene. Lho lah ya kan takon, wong mancing ku panganane apa? Cacing. Lah ya berarti kon sing mangan cacing. Lah lha opo man cacing? Ya aku lak takon. Panggawean kan mancing. Iya. Wong mancing ku panganane apa ayo? Cacing. Goblok. Aku tak takon. Takono. Takon. Bol, Apa? awakmu tau mancing? Tahu, Seneng mancing? seneng, Tau ora iwak? tahu. Aku takon, Bol. Takono. Wong mancing panganane apa? Gak mesti, kadang-kadang aku yo kerupuk. Wong mancing. Lah iya, kadang-kadang yo tempe. Wong mancing ya panganane apa? Gak mesti, kadang-kadang aku yo tempe, yo kerupuk. Wong mancing. Ya cacing. Lah apa aku mangan cacing? Lah iwake memang mangan cacing. Lah sing mancing aku gak mesti. Mangan aku kerupuk. Iya. Iya. Tibae nek wong mancing panganane apa, Pak? Gak mesti aku. Iya. Kadang-kadang yo kerupuk. Iya. Kadang yo tempe. Aku ngedengi sangu mendol. Wah. Sangu kulup kerawon. Nah, kon penggawaanmu kan turut kali. Iya. Penggawaanmu mancing. Iya. Aku takon. Iya. Kon ro kodhok. Roh, Kodhok iku lek sik cilik jenenge apa? percil. Percil. Percil iku lek nek blumbang panganane apa? Ayo bongko kon. Ayo. Percil panganane lomot. Lomot. Kon tau roh lek mangan ta? Ayo. Anu, cedol. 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 Kon tau nyini nek mangan cedol. Ayo. Panganane iwak wader. Kon dikandani ya. Aku tak takon. Takono. Kan ro kodhok. Roh. Apa nek kodhok? Percil. Percil. Iya. Apa panganane percil? Aku gak tahu ngurus panganane percil. Lah timbangane ngurus panganane percil, ngurus panganane anakku apa? Ayo.
Apa? Ayo. Kon kate ngejak seneng kalah. Kon kate ngejak seneng kalah. Ayo kon lek duwe badhe ono. Ayo. Kan badan. Iya. Ayo. Tak badai. Badano, ayo. Ayo. PT alas sapa kebon nana sapa? Ya iku. Ayo. Gak cocok. Pet. Ayo. PT wale sapa kebon nana sapa? Lho iku bener. Iku bener. PT wale sapa kebon ya nanas. Lah iya bener. Iya. Iya bener. Wah. Iya. Kon tak takoni. Iya. Ana barange. Ana sing dodol, Iya. ana sing tuku. Sing tuku gak melok gawe, sing ditukono gak roh karepe bangka kon. Sisi berapa? Ya babel. Ana barange, Balangi. ana sing dodol, Ana sing dodol. ana sing tuku. Ana sing tuku. Sing tuku gak melok gawe, Ya. sing ditukokno gak roh karepe. Ayo. Ayo. Ayo wong apa? Eh, Ayo wong apa? maesan. Kok iso? Iya, wong dodol maesan kan ana. Iya. Umpamane aku sing tuku. Iya, iya. Toh aku tuku maesane. Iya, iya. Tukokno Kang Kasim. Iya, iya. Kang Kasim kan mati. Sing tuku kan gak melok gawe. Iya. Sing ditukokno gak ro karepe. Sing ngene ayo. Kon gelem tak tukono maesan. Ngenteni kon. Ngenteni kon. Kok iso ngeteni aku? Iya. Mau gak mati. Mana aku gak? Kasih choice. Kasih choice. Iya, gak kuwean. Kon kok gegeran iki, Rek? Sopo gegeran? Sopo gegeran? Kon bedekan. Iya. Ya. Kon ro wong dodol bakso. Kon lulu lha iku. Bakso. Lah iki musim bakso. Iya. Sing diarani bakso endi? Sing ndi? Yo pentol iku mangko. Oh ya pun. Tahu ya jempuk dadi bakso. Aduh, sing diarani bakso lho sing ndi? Bakso ya sing ya termasuk wis dimasak ana mine, ana sumaine, ana kuwahe. Bakso. Gak ada sumini. Sumai. Ya iku ya sumai goreng. Iya. Sing diarani bakso. Wis tau kantor saiki tak balekno. Iya. Kon ro wong dodol bakso. Ro, Sing diarani bakso sing ndi? pentongane. Kok iso? Bakso pentongane. Tek tok. Bakso. Mandek wis. Ayo. Lewang dodol bakso, tek tok. Bakso. Sing ketok rupane bakso dudu pentongane lu. Apane? Tulisane. Loh, Bakso. tulisane ya gak kena diceluk. Lah yo bakso. Loh, lah iku lak sing maca. Berarti dia pentongane. Iya. Saiki barang enak kok gak ono wong dodol apa? Ayo. Bakso. Oke. Barang enak kan. Barang enak gak ono wong dodol. Wong kelonan. Barang enak kan wong dodol. Bojomu. Atok. Berkat. Kok iso berkat? Berkat iki lah enak sih. Iya. Kon ada berkat. Bro, Kon tumun ono wong dodol berkat. ayo tumun. Coba cari barang enak. Apa? Barang enak? Berkat. Ora iso. Tanggoku ae. Aku lah berkat ta. Lha tanggo kate utang aku. Ora. Wong nyambut gawe gak ate barang an gak ate bondo. Apa ayo? Gak ono lu. Bondo. Yo Maling. Jadi ceritane wong nyambut gawe kakek barang, macul yo kakek bondo. Terus lah macul kan. Lah iya. Macul kadek. Ya tuku ya kakek bondo. Iya, tuku macul. Iya. Tutuk. Nyupir yo kakek bondo. Tutuk. Wong nyambut gawe apa kok gak kakek bondo? Di jarak. Iya. Bondo,
Di Surabaya. Ayo, wong Surabaya di jarak, ini bondone lek dodol. Bondone dodol. Iku kok dodol apa macam Loh, Tanjung Perak. mau tuare nek Kapale kobong, monggo pinarak, kamare kosong. Monggo pinarak, kamar kosong. Iya, iku tok. Ya langganane iki. Pidolok. Ware kok pucet. Sopo? Saken. Ketang-ketang urip iku. Lho, sopian iki? Iya, ketang-ketang iki. Lho, ketang wis gak nglodrok. Ngomong ketang wis tuwek kok. Ketang wis gak nglodrok. Iya. Wis ngene. Betul iki kon. Tak kandakno kon. Ojo. Sepurane ojo ngomong kancane. Kano sepurane. Iya. Rezeki gak kaya aku. Seminggu iki oleh dhuwit 20 juta lek. Lho ya apa kon iki? Lho, nyolong aja. Duwe apa pian? Gawe rek. Aduh, nyolong dari bojone Mbak. Anu Mbak Kukus. Mbak Kukus sapa? Lho aku mang nang Mbak Kukus. Mari tidak ngomong. Wah, Mbak Kukus. Lah, hasil teko nyambut gawe sepele tapi hasilnya gede. dia ono nyambut gawe sepele. Sepele tapi hasilnya gede. Ayo, Lho, kepengin ro kon? Golek kodhok. boleh godong sak 20 juta. Lho ya apa sih? Lho ndelok kodhok eno. kodhok regane piro? Sing digolek iku suarane. Sing paling larang sing digolek suarane. Kodhok iku macam telu. Ana kodhok perawan, ana kodhok rondo ya. Ana rondo tuwa. Lah ya apa lek Lek kodhok perawan, unine sing larang iki. Nah, perawan ya. Iya. Iku 250 regane. Perawan iki. 250 iku. sore Ya apa? Kodhok rondo. lek rondo ya apa? Ngetek. Lek rondo wis tuwa. Sing tuwa. Nek kodhok tapi sing wis tuwek. Lho, sing wis tuwek. Eprek. Pian, lah sing kadang aku pas beli sawah kodhok sing apa ya klothok. Woblok. Klothok apa klothok iki? Ya apa iki? Gak ono regane iku. Genku itu lho, ana kodhok. Wis pokoke wis kliwat rondo. Ora etek-etek. Obrok. Hei. Ayo arek telu. Ditutul jengat apa? Ayo, ditutul jengat. Porno iku. Bedhekan sing porno iku aja dibedhekno. Sing ya. kate bedhek iku kangelan. Kuwatir saru. Kon gak iso. Pikulan. Alah apa pikulan ditutul? Ditutul jengat apa? Ayo. Kon nang Surabaya, Tahu liwat tol, tahu. lek wis katene bayar, tutulen. Cek jengat wis. Ya bener lu. Tak porno pol tiba embol aku ae kate jawab peti aku. Lah kon tak mau mobil, lek katene mlebu tol, Iya mlebu tol itu. tutul jengat. Iya bener. Aja kon gak demo. Tekku tak kosok kok gak jengat yo. Kok dikosok? Ku ditutul lah. Ditutul ngene lho. Ngomong kon pasangane. Iya. Aku sopir. Ya. Liwat. Bapak kan sopir ya. Kan sopir truk. Kan sopir bis. Kan mikrolet liwat detol. Aku dadi anune. Iya. Anyar yo. Weng. Terus.
Aku iku. Tekku iku. Tekku iku. Tekku. Tekku digawe. Goblok. Tuturan dikosok. Aku dadi supire. Kesuwen. Kuwen. Wes, aku anu nih. Yo. Jengat toh. Kan gak jengat. Enggak, adem. Gak perlu kebuyanan yo. Ono permintaan apa mencari jatuh? Ono permintaan kepancal. Kepancal goblok. Kepacul. Wah, monto dae tos. Keculek. Anu. Ketutul. Ini Cak Benu, Cak Abul, Cak Sofyan. Ini permintaan yo. Untuk bolo-bolo penggemar sedaeng. Supaya munggah nang panggung. Pak Sis Ratih Wondo Cak Nur Tahu. Iya. Gimana tuh wonge Cak Sofyan? Sis Ratih Cak Wondo, Cak Nur Tahu. Wah. Cak Nur Tahu. Cek. Monggo Masis. Kali Mas Wondo. Ini lho, Dik. Mang sing kok ate ana sing kate munggah. Joget. Emang Pak Sowi? Wondo. Pak Wondo. Sing dadi Wondo karo Pak Nur tahu. Lah sing dadi Wondo dadi Sis. Oh. Monggo. Liyane kan. Ono mang wis njaluk kok wonge. Monggo Pak Sis, Pak Wondo. Undi, ono lho. Sadurunge entenono nyanyian to. Oh. Halo kon, bandol kunci Mas, musisi.
bumi wong sliramu ganas tak tresnani aku tansah eling tanda tresnaku berbakti kembang mawar biru dan sampai gede baik baik bandul konsiki keteba openi moga dadi kang libur ing ati badule mung kali gembok karo kanci kudu dadi siji dua kanci tak anteni bumi wong sliramu ganas aku tansah eling tanda tresnaku berbakti kembang mawar biru ada bandol kondi kembang mawar biru rino bengi bandol kondi ono mung kari ngenteni tekane gembok tetep dadi siji yo wong ayu gembok Pak iki ana Pak Bowo karo Pak Urip karo sing disebut Mas Atok mau. Monggo minggah Pak. Bapak Bakul. Pak Eko Bakul. Aduh. Iki sing jenenge Eko. Oh Pak Bowo. Sing Pak Eko sing pundi? Oh Pak Urip. Lho. Gak apa-apa, wis gak apa-apa. Oh ya. Wah, ayo. Ayo. Sing duweni bakul tahu. Cak Didik Sedaeng. Pak Rate. Ya gentenan. Monggo. Napa? Gedhinge napa? Iki, Mas yo.
Pak Wondo. Nak kowe nyawer. Aku sing ndoro ya. Apa gendiki? Apa gendiki? Oh, Gunung Bromo. Oh, iki Gunung Bromo. Napa Gunung Sari? Gunung Sari modho nang 8-8, Mas. Keser beja aduh Adina marasa eman Adina agak mas marasa eman nyarepo takut pada aduh sayang melesen terle betot telo melesen tar betot telo ipete a matera bonen lamone serle nore noro lamone serle nore noro edente a elao jana enter sampean ke rumah sakit enter sampean ke rumah sakit Tuhan dokter sampai nagarane ya nagarane seranis putra dewi saranitra nitra yang sanalaka pipi mana upati hatimu piye rasane
Jarene cinta saloko Ya mas kandas luwet sak solae kandas luwet sak solae berat matia Sri Mara Prabu Panjala esok awak nganti wengi Langsung nang kodak kuning. Seleret direm tak sang dapat manis Itu bunga yang kelakon dadi duweke hatiku kekiwang liyan yang sifat jangan tutut hati kepranan orang mendek hatiku tanya Datranan dison pikat putih Matur nuwun. Pak Bowo, nggih. Matur nuwun. Oh. Apa nih? Salome. Oh, Salome, siapa? Salome. Gila.
Toman diganti Kang Mas Toman. Toman Mas, diganti Toman Mas, monggo. Toman andi laki ngaku bujangan. Toman andi laki manloyuran. Toman andi laki mataonan. Toman andi laki ngaku bujangan. Toman adik laki mangeluyuran. Toman adik laki ngaku bujangan. Toman adik laki ajare ampongan. Matur nuwun nggih, Pak. Waktune nggih ya. Matur nuwun. Pak. Semir sak keluarga karo Mas iki. Monggo. Ya monggo. Priyantun 7 monggo kula aturi sedaya nggih. Monggo kula aturi minggah.
Soalnya ini kilodruk nggih, ngapunten sedap malih ceritane panjang nggih. Ya ya. Nggih. Ji stoike mawon ingkang nggih nggih. Anu. Pitu nggih, pitu nggih. Nggih. Niki. Ayo. Monggo, Pun. Oh, bagian batur. Iki tandake. Ya wis ngene kabeh wis. Soale kilodruk. Ayo disawer tandai. Lah nggih. Bagi waktu nggih. Ya, waktu. Soalnya marine ceritane nggih panjang. Oh, bagian beli sapi monggo. Iki lagune Gunung Sari balike nang Toman. Meneh. Oke. Lah iku ayo disawer sih, disawer. Ayo itu ya terakhir ya. Soalnya marine cerita. Tuh, lu truke ceritane ya. Oke, wis. Besok nek kurang sik meneh ono meneh ya. Meneh sik ono. Heeh. Si ana meneh ya. Wis monggo. Ayo, piro iki sing bisa? 7. Gendingin apa Mas? Oh iya wis Gunung Sari. Ngudune nang Tomang. Ayo oke. Toman boleh. Ayo wis. Toman ndelake icar pacaran. Toman ndelake selingkuhan. Pancen toman ndelake keluyuran. Dah iya tale. Hati diriku tak
Sanatayan kayan sarang Car pacaran selingkuh luar biasa Tak romasa dika ala kondosa Zangangan dia sayang Tuhan Aduh dek Toman andek lakeng aku bujangan Toman andek lakeng kicar pacaran Toman andek lakeng selingkuhan Toman andek lakeng keloyonan Sari budaya kok ambule orek ini senata yang sayat sarang car pacaran selingkuh anggap biasa tak ampuan jika akhlak dosa tak rumasa sayang Tuhan Monggo Cak Sofian sampun. Anu mangke benjing tuh sambung malih nggih ngapunten nggih Pak. Soalnya ceritanya mau panjang. Benjing jenengan berot. Nggih. Jenengan berot benjing. Monggo. Nggih pun sampun nggih. Nggih matur nuwun. Benjing malih disambung benjing malih nggih. Nah, kene Cak Benu, Cak Giarto, Cak Ambul. Iki ceritanya kan dawa Cak ya. Ya wis, matur nuwun ya. Biana kurang lebih kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Monggo niki monggo dipirsani Ludruk Sari Budaya.